guruku Reksi Durna ora perlu nyumbari Petruk Bagong anane amung Anoman kariwani apa wani lho kowe dadi bebetenge Petruk Bagong ngredeg ngake dodo ayo ompong perut jambul wanen kumlawene tanganku nyenggol ndasmu yen ora pecah tak sembah idridran watap yanjur bongko kowe sugih kendel Bondowani munyuk kaya dapurmu nantang marang ratu kowe mung gedibal tanding kelawan aku Ranggandra Sedhuwa oh iya ayo tangi waduh bet ay waya setan parat munyuk kaya dapurmu Yan, ayo cekel nggo dolanan bocah-bocah wingi sore gembelo ndasmu dadi apa yo parat cerewet ngalke dodo cekel rengket leboke pakunjaran Yan iso pencak silat mati kowe adiarambro jungkel lah golekamu iki keparat dar mati Hayo rusak ben wayang-wayangku dhewe oh rasakno munyuk mati jalukamu bongko kowe mati kowe motor kowe mati aku wah keneng sikut lo mati aku wah awas ya kejeron sangka semangate tak tunjemke jero tenan wangi iki lho rene ngono awas edan